Lha. Trae kok ngaten mawon dimangane pepengko. Mulane mboten kok ngarep lho iki curane kurang marem lho Pak Rudi. Trae tuan rumah Pak Dasuki sak keluarga mesake ya kuwi sambel kemangi. Oh iya. Ya ngono iki sambel kemangi kaya seduk. Seduk apa to? Sedep kok seduk. Dadi sedep karo medhut dadi cerita. Iki kancaku sak angkatan ngisi. Oh ya. Heeh. Aku dhewe diangkat karo dosene. Aku ning ngisi anu apa diangkat karo Pak B terus hidupne nah yo mulai rasa sekolah. Isi apa? Rumahku sak aku SMP iki nangis lho, pengen sekolah ning SMK iki jan dringingan. Tapi kabeh perjalanan wong urip nang dunya iki kok ngene lho. Ora aku njenengi sekolah ning SMKI, rumahku sekolah ning ngisi, malah ning kulon ora mulai ngetan. Wes, ngancani. Terima kasih Mas Dar, iki nyatane najan to ning isi ning domisili tetep ning Blitar. Ajine pundi? Pendidikan. Pundi? Pendidikan. Anjene pundi? Oh, Solo. Solo ning Kromo ning Blitar. Mulih ning Blitar. Ora usah tepuk tangan kok kancane dhewe. Ya tepuk tangan kok kancane kami terima kasih dadi Blitar iki yo menono wong sing pinter. Aku nang isine taun pira ya liwat tok tadi. Ya iki ya judule ya anak-anakku tak sekolah isi le, ndalang aja tiru pake kono sekolah dhewe golek pengalaman dhewe kono. Heeh. Nek kok omah ki anggere mulih kok Solo iki Pak kaya ora ngene lho Pak wayahe ngene. Heeh. Wis ngono. Iya, ora apa-apa. Ya Mbak Sindur, iki jenenge pengalaman iki penting. Mbak Sindur ini wonten isi napa wonten kebonan. Wonten kebonan. Sami kaliyan kula nggih. Isi klengkeng. Nisa bener. Sakaraan. Nah, ana apa nih? Manuk. Lho sapa nyanyi ketok-ketok manuk? Mboten nggih. Sakaraan ana. Gemak. Gemak apa? Gemak suarane piye gemak? Gemak. Sing ngegong lek iso. Piye gemake piye suarane, Pak? Ndi? Lah lali ya. Mulane pelabuhan ngegek iki. Nek suara kilan gak wong tilang.
Nuwun aku. Ya, sarkarana. Loro wah, ini pabrik ini dibuat ini sepatu putih. Ayo bakul bakso. Terima kasih Mas Dan, ini kanca-kanca seni Joprei. Mas Dan ini sering tak tarik neng Cakra Budaya ini penyanyi derek ke adik kulanan neng ini janten ya Mas Tayo pun tadi bono. Jadi sebenarnya sih tak tarik akhirnya coba tak tarik ke Jandu. Terima kasih Mas Dan. Tapi mereka tangkap ini dia kuwi gendut Nur Maulita. Kartika Jaya. Tembang pundutan itu tuan rumah lho. Warung pundutane rekwese kanca-kanca tukang masak utawa rombongan olah-olah. Ya. Ana grajakan Banyuwangi, ana sambel kemangi sing ndi, Nduk? Jajal umpama anu sing pundi? Sambel kemangi. Sambel kemangi, ngono grajakan Banyuwangi niku Pak Katia, dadi lu diporo. Kayaknya. Oke, sambel kemangi diaturke buat Soibul Ben Pak Dasuki sak keluarga. Muga-muga anggenipun gelar wayang kulit menika manggihi katenteman kalayan malah berkah bebarengan donga bebarengan muga-muga mantene sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Sambel kemangi.